pacobaning urip. Pacobaning urip. Dipun atur rumiyin nggih. Nggih. Monggo Mas Yanto, pacobaning urip. Nah, niki sesarengan kanca-kanca ingkang diabadikan sepenuhnya Mandiri Video Shooting. Mandiri. Mandiri matur suwun. ARD Audio. Yo, monggo dadosaken Rina Kansa. Mustika Tuban dikurantos bagian kok koyo ngene apa sanggane dulur-dulur semoga lagi dadi wong ora dume tak rewang bedino nyambut gawe rekoso nanging saking Sawahombo Mas Supri, Mas Edi Pak Parmen siap Ose toge sa Indonesia Rena sekarang aku melar lagi
Matur suwun nuwun. Matur suwun kaya Joko. Iya, nggih.